ana siji, loro, telu, papat. Oh iya, ana papat disembadani. Heeh. Pokoke jalukane Mbak Yu Nur Hidayah iki kudu sinene papat, nek telu moh. Oh iya. Selimo ya moh kudune papat ya no. Oh iya. Sedep pengen tak gakno sinden limo ning Mbak Yu jalukane papat, wis pokoke papat, telu aku yo moh, limo moh, enam yo moh kudu papat aku ngono. Oh iya. Omonganmu batin kuwi nyukupi karo anggarane. Sing sisa kidul dhewe kae. Papa tak tukokno sunduk mentul. Wah, nganggo mentul kabeh ol artis. Yo munggah bareng. Wah, panggah apik iso mentul-mentul. Tak tukokno mentul anyar dinggo. Wah. Ketok apik oleh joget lali janjine karo mentul-mentul. Ha iya. Kidul dhewe kae dulurku wedok saka Gayam ya, Nak. Heeh, dulurku wedok. Mbak Rini adikku wedok saka Gayam saka omah. Oh iya. Iki ramane ya dalang. Pak Dalang Seren, ya bapak, ya guruku. Sisa Mbak Rini kono sing ngangop iki, lah sing tepi tangan iki. Lah. Iki sing sinden wis sing moh di streaming ramane ya. Sinden sing saka Randu Blatung Blora sisa kidul. Oh iya. Iki Mbak Iswati. Wah, suarane Iswati mesti banter penak kaya bledek. Mergo survei membuktikan sinden saka Randu iki, wah, suarane iki kung. Wah. Najan wonge dedeg piadeke ra sepiru wae. Wah, nek nyuwara bae. Paribasan sing diutang langsung utang apa lunas utange mergo krungu suarane Iswati. Si saya Mbak Iswati iki Mbak Wahyu sing saka Klopo Dhuwur ya, Mbak ya. Heeh, iki arep dadi wong Gayam. Jebul entuk jejaka Gayam arep dadi dulur wedok. Oh iya. Si saya meneh sing sejak dalang ki. Ya, iki semangatku iki. Ya. Tenan. Mulo leh ku main tak semangat-semangatke. Ya, apa? Siang tenan. Iki sinden saka Mbak Pangan Menden ya, Nak ya. Nah, Mbak Yunita. Pokoknya Yunita semangatku bengi. Rasah macem-macem kowe ora. Mangkat diterno karo calon bojone, Nak. Oh iya. Wah, jan luar biasa ketok rukune. Bareng medun saka mobil. Wah, ketok apike ketok rukune. Siji nggawa tase Yunita. Tangan si jeneng gandeng Yunita bareng Yunita kesandung. Wih, tak kena. Pundi dek Yuni sing sakit, pundi ala sing pundi sing sakit. Pangga sumpah ini nganten kawak kalau aku gandengan karo bojomu kesandung. Menunggu semuanya suaranya elek. Wow, mata nih kira melek. Nanti nih je pacaran ya ngono. Didukung bintang tamu sing saka Bojonegoro. Cak Komet karo Cak Dodok sepoten njaluk gending aja dipleroki. Yo Mbak Is diangkat Mbak It. Aja dipleroki. Yo Cak Komet, Cak Dodok persiapan munggah ana sasumpah unggahan. Yo. Masa jadi
di soro ojo titik kalang pribad dan katimuran yo sing eling menika bintang tamu ingkang ndek dalu entuk tambahan pulsa untuk tambahan bensin 500.000 lali karo dalange ya bintang tamu iki. Mau tambahan pindah kon jenengan meri lho, Pak. Lah kok ora ono apa ta apa mulih matur nuwun apa piye. Sing goleke calangan ya panggah aku niku ora ono piye-piyene niku ora ono. Nggih, pun sakniki kita tak muni kula padhalang matur nuwun salim to, Pak. Hah? Matur nuwun lho. Alhamdulillah 500 kalau wingi pun kula nggih dandos teras. Teras kula wis apik saiki. Era matur karo aku dosa, Mas. Dosa kowe. Oh, anu rekening jenengan iki. Halah, lah gayam. Nggih, ngamu wong kowe ra duwe rekening takon rekeningku ya. Mosok rekening listrik e ra enak. Ya ora enak ya. Rumangsamu wong kene kok ya. Tapi kula seneng banget kok angger main tek kalih Pak Dalang Purba Prayetno saking Bogorjoy. Rasane atiku adem, pikiranku tenang. Rasa mbok alem. Saestu, Pak. Mau duwe tembus entek paling ya mbok alem. Wes tak nggo tuku chip entek. Ya modelmu iki ya. Enek sing enek sing celulu. Apa? Sing diutang aku rung bayar dipem jere. Bapak tukang gong ya. Alhamdulillah Pak Dalang dalu punika saged sowan teng desa pundi menika, Pak? Bulu. Teng desa Dukuh Bulu Desa Bacem luar biasa, Pak. Luar biasane piye? Baru pertama kali ini saya datang ke Desa Bacem luar biasa. Jalan pokoknya mulai dari awal sampai ke sini luar biasa. Tak terasa halus mulus tanpa hambatan. Halus piye to? Piye to? Halus nang wong kowe turu wae. Iya. Ya ora apa-apa tapi kan ra ngasane mara-mara wis teko kene. He digugah tangi-tangi. Iki lho wis teko nggon. Yo aja melek ben ngerti keadaan kene. Piye dalane kene? Piye kowe keadaane? Ya biasa. Biasa piye? Brugal. Brugal brugal. Ya paling tak iki kan di live streaming. Iya. Ya harapane kan ya muga-muga pemerintah daerah memperhatikan. Heeh. Akhire mulai jalan raya sampai tekan Baceng. Bacem kok bacem. Bacem piye to? Ajar ke lho. Lakone mbane gak popo sing ngrene mang lho. Lah nggih, menung ben sah dipikir. Sampai ngriki alus alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nembe sepindahan iki uluk salam rumiyin nggih Kang. Oh iya. Wong salam kuwi hukume hukume sunah sing masuli salam kuwi wajib. Wajib. Laras, laras. Iya. Mula ndang salam kuwi, Dok. Nggih, Pak. Ndak diselak kalau tekan malaikat pencabut nyawa ora gelem salam. Lah, aja teko kono sih, aduh-aduh sih, Pak. Lah iya, aja negara bacem ki aduh. Kok kene tuku salam. Dungane wong sak minake iki padha karo dungane. Dungane wong 40 padha dungane wong wali siji. Lah sing rawuh iki lho 40 mesti luwih saka dungane wali siji. Luwih mangke kang rawuh pun kula itung, Pak. Oh iya. Wau kisaran berjumlah 1252. Heeh. Alhamdulillah tiket terjual laris. Oh, tenan. Pak kukuh wul-wulan pokoke. Heeh. Kula ndang salam. Wis dinteni kabeh iki lho para pamang ngenteni salammu iki lho sok kapan. Dangkin iki badhe salam, ngoten lho, Pak. Heeh, apa salam iki sunah sing masuli wajib. Jenengan niku nggih ngoten. Wong Mas Dodo ajeng salam malah jenengan nyela-nyela. Lah mboten sia salam to. Lah ndang salam to. Jenenge jenengan niku ngrusui. Oh, mohon maaf tak menengae ning. Ngrusui pager bagus kaya ingsun. Wah, ngono lho. Mula ndang salam riyen. Ndang salam disela-sela lak ya bingung ta sing iki. Iya. Kudu ngerti papan panggonan, ngerti wayah. Ndi to wayah dagelan. Niki wau kan salam riyin, minangka salam menika wujud awake dhewe hurmat karo masyarakat. Betul, betul omongan. Salam itu dawuh ing agama ya kaya ngono ya. Nggih no. Oh ya. Sapa dagelan loro kok kangge. Waduh. Cangkeme melengse. Ngene lho. Lah wong-wong kok ngecuprus, wae mbok kasih lah gua kesempatan.
Enak bagiannya dewe-dewe. Kue ya omong dewe, aku omong dewe, Pak Dalang ya omong dewe. Okay. Nek wis aku omong, mbok ya kue meneng dhisik. Aku kasih toh kesempatan. Berarti kek waktunya dewe-dewe. Waktunya dewe-dewe, ngono lho Pak. Meneng, dadi, met, meneng, met, meneng. Jadi wis enak bagi binagine antara kue karo Pak Dalang, karo aku kue wis enak dewe ini, ngono lho. Paham. Apa nek dipersani masyarakat mriki, piyayi mriki, isen toh nek aku salam kue lek. Iya, yeah, iya. Yeah. Ngono kue dieling. Berarti bagian omong dewe-dewe Pak. Dewe-dewe. Kaya anak aku omong liyane meneng dhisik. Ya meneng omong ngono lho. Bapak Ibu. Dewe-dewe ora masalah. Lah ngono lho. Dadi padha ngertine lho awake dhewe iki kudu sepel, kudu pas. Kowe omong dhewe. Iki dewe-dewe kok malah ngejak omong. Kowe nek mureng-mureng apik lho Mas. Apa? Matamu nglumpuk kaya nyuluh kodhok. Grobro to, menciring-menciring. Wes aku meneng. Meneng. Bapak-bapak, ibu-ibu, ingkang tansah kinurmatan. Mata ini melek kan, tinggal mulih kan raro. Duh, kimben khusuk kok. Khusuk ini salam pengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, apa yang udah nanti wong-wong? Ayo, udah nanti. Sepindah malih kersane semangat kersane mboten ngantuk nggih Bu, nggih Pak, nggih adik-adik sing semangat insyaallah engko nek suarane banter kene langsung mekrok. Oh, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Babar pisan. Ora masalah. Alhamdulillah matur sembah nuwun bapak-bapak ibu-ibu adik-adik semua yang aku cintai yang di depan sana lho Dik. Ya wah, cah ki ndelok aku wae paling roh aku kaya Ari Wibowo ngono to piye? Iya iya. Iya ndek. Potongamu. Iya. Remajaku kegantengan ngono to piye? Berarti ini bocah cilik lho ki dodolan bokong tok. Bokong. Mosok bokong tok. Wong nyek wong bokong tok. Lah kowe iki lho salam ora nek sing nyauri kok banggamu ngono. Lho, ya nyauri tapi liyane ki ning dalam hati ngono lho. Dalam mati sapa sing ngerti. Nyuwun sewu gembel kamardikane panjenengan menawi dereng tepang kalih kula nggih Bapak, nggih Ibu, nggih adik-adik yang ada di depan, perkenalkan nama saya adalah Dodo, nggih. Nama asli saya adalah Aleando Alcantara. Nggih. Panggilannya Al. Aljanam. Iki gak penak almarhum, almarhum aja mbahas kuwi Mas, anakku cilik-cilik medeni wong kuwi kok. Dijolna sing gedhe no. Lho, anak nek dijolo gedhe, piye mok kira motor-motoran ngono? Ya kowe malah curhat. Ya kowe kenalan dhewe kan ulo salam. Adik-adik percaya napa mboten nek namine Aliando? Oh, ora nek sing percaya, ora ini kok debok nek Aliando. Wong mbok apa eneke, ora sah digawe-gawe. Wong kok ngunyeke kok tenanan to kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucah sak upil irung suarane gedhe nira kapal, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyuwun sewu, Mas. Kuwi gak bener lho, Mas. Kleru lho. Meneng. Ucah piye, Cak Kiki? Kowe iki omonganmu salammu lho ora nek sing jawab. Ya ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mas kuwi mbulet lho, Mas, salammu kleru lho. Kowe di anu wong kene kleru dibuco cengelmu lho kowe. Mbulet dibolah ya, Mas. Kuwi kata-katane kleru. Kleru karo wek sapa? Lho, maksude salah kuwi. Salah ya dicorek to. Bocah iki piye repot to mangan mbek kowe iki? Repot ya rasah teko. Kowe ki ngawur. Ngawur dah ben. Lho kuwi ra bener lho. Kowe dipirsani piye mriki lho. Aku ya apal. Piye apale piye itu lho. Ber-ber. Alhamdulillah. Lah ki bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, dul gembuk. Dul gembuk. Kaya elek. Dul gembuk dulmu. Lah kuwi sing gak bener kuwi, kowe tak benerno. Sajane piye to? Assholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Lah, jaban bayi. Ambyak lho to. Aku sak menit tuwek kurang tau ngomong jangkrik kowe iki. Nggih ngapunten kurang ambyak nggih. Ambyake mau kira pari ngono kok ambyak. Ambyak iwal mursalin. Oh nggih. Nah entar terusno. Amma batu. Jabang bayi. Lah kok cetek men kowe iki terus mbok jupuk amma batu kuwi lho. Nah timbang diseneni kalau Bapak Narji. Pak Narji sapa? Pak Narji sapa? Mbak Narji meninggal. Sapa Mbak Narji? Mbak Yai. Kowe kok wis tepang kali Mbak Narji? Lho kula ngoten niku kelebihan kula.
Kalau Pak Yayi mriki nggih pun wong ki sing penting serawung to. Ya Allah. Pundi ta sesepuh pundi nyuwun pangestu. Lho ngono. Entuk berkah pangestu saking Bapak Yayi. Insyaallah Mbah Narji kalih kula. Lek pun CS Plek kanca-kanca. Gung. Lho kok gung piye to nggih? Ya lagi ki mau. Tapi wis ngerti ya Mbah Narji. Ya alhamdulillah menika. Pak Yayi mriki. Nggih, Pak Yayi mriki. Kok yo apal kowe ngerti daerah kene iki? Serawung. Ngono. Lha nek karo Pak Lurah kene apa? Lurah mriki nggih apa? Nggih. Sinten Pak Lurah? Wonten niki Bu. Oh, wedok berarti. Nggih. Sinten? Bu Sarmini. Lho, nggih. Mbawur iki. Dadi ditakono. Leren apa mboten ta, Bu? Lho, sepurane Mas ya Allah. Lha kowe tiba yo kale Pak Lurah nggih tepang nggih sepuntene tenan nggih Mas. Meleo matamu. Matamu dhewe kowe. Kok engkek men kuwi lagi ben kaya ketoprak-ketoprak lho, to. Oh ya lagi ngerti Mbah Lurah pisan kok melek oh matamu kok lho saking serawung ki mau Pak. Lah Mbah Lurah napa lurah niku pun umum wong-wong mesti padha ngerti padha apal. Sing luweh ngerti neh ki lho jajal nek sampe kowe roh apik tenan kowe. Apa? Serawungmu apik tenan. Sopo sing dadi RT kene? Mbah Radam. Duh. Lha ngamuk ki mesti. Tetakono sik teh survei membuktikan. Nuwun sewu Bu leres napa mboten Bu? Pengen ngertos tiyang ingkang pundi? Pundi Mbah Madam? Endi? Masa gak ono? Endi urung patek cetha? Nggih. Ini kan enten lampu to? Nggih. Lah, antaran niku. Mosok RT ndulik ning andinge lampu kok. Bebas to RT, kowe melok mbayari apa piye? Nggih, wong aku ora ngerti ya syukurane mana sampean serawung kalih piyayi mriki. Lah, kuwi lho, wong iku kudu ngono. Nggih. Ento aku. Oh, kowe tak takoki nek yo ro kowe daerah kene iki. Apa? Sopo sing dadi hansip kene ya roh kowe. Ya kadang ya baratam bereng ya hansip kadang. Tapi sing mesti Supra tak sing kono. Kuwi hansip betet iku. Aku ya tau lali. Hansip betet tak unekno meneh. Kene ya meh kaya kono. Sopo kene? Pak Prapto. Karo Mbah Juri. Mosok ngawur kuwi. Pak Juri, leres apa mboten, Bu? Iya, bocah kaya cemilan gendeng ini kaya ngerti. Aku mah kudu hansip betet ae. Kaya ngerti ya Mas, ya ampun. Ya alhamdulillah, mergo ya serawung wong iki gapyak semana. Pripun kabare? Ngeten iki lho Pak senenganku kali komet niku. Pundi-pundi niku batae kathah, rencange kathah. Kula seneng tenan. Nek iki iki lho pertanyaan sing paling akhir iki mesti ra ngerti kowe. Napa? Sopo sing dadi tukang adange Pak Kukuh geblak kowe? Kowe urung teko njrul-njrul njrul urung teko. Padahal mung ya RT bareng lho to. Ya iya ta. Kadang ya melu hensip. Heeh. Nah, Mbah Narji menika Pak, Pak Yayi. Pak Yayi. Untung lali kowe. Ora, aku ya sik eling kok saiki pertanyaan terakhir. Sarmini, Bu Lurah. Oh iya, pertanyaan terakhir. Sing dadi tukang ngadange Pak Kukuh sapa? Anu Mbah Juri, anu Lek Juri kali anu ansi. Iya, ansi. Pak Prapto. Lali kok kowe. Ora iya. Iki mergo wong awake dhewe serawung. Serawung. Dadi ngerti. Sok beneh nek awake dhewe main nang kene, lalu Pak Prapto. Oh iya. Oh Mbah Yai, Mbah Narji. Nah, saiki sing dadi tukang ngadange Pak Kukuh teng mriki sinten sing ngewang ngadang? Bu Sarmini menika. Bu Lurah, iya. Ten. Ana lho, kok ketingale bulet nggih Bu nggih. Ngene lho, ora kok masalah bulet e. Lah masalahe apa? Terus terange mergo sing ngadang ki ra wong kene dadi aku ra ngerti. Lah wong ndi sing ngadang? Yo daerah Jungkat kana lho. Jungkat. Jingkat, Jungkat, Jungkat. Jungkat pun Jingkat to. Jingkat. Ngono, dadi aku ra pati kenal. Nggih napa mboten Bu? Lho, kandhane kok kowe karek mbadok kaya dadi takok osik sinten sing ngadang kok enak masakane lho ngoten. Mbak Win sing masak. Gitu Mbak, agak-agak tiangin Mbak Win. Di Mbak Win. Aku lihat dewi. Lho, lah kayak-kayak kok terbukon gue lihat dewi, kalo maksudmu piye lah gue gitu. Akhirnya urung tepang ya. Urung tepang kok. Niki Kang Baku Cak Komet. Gitu. Kacang tipun, gini menika nopo Pak Tetaan, gitu. Sunatan, menika teng dalemi pun Bopo Kukuh. Pak Kukuh ki meliader lagi. Meliader. Meliader. Mungkin nih. Juragan sandure juragan. Wih, empune juragan iki, Dek. Nggih, mula saking menika napa mawon ditanggapi. Heeh. Reok ditanggap. Wah, campur sari ditanggap. Iya. Wayang sak bakrene ditanggap. Iki umpama kok daerah kene kadro tanggap. Oke, wong watuk enak gelem moro ditanggap kok. Ya, Dek, maha guru kok, Dek. Oh. Meliader apa-apa ditanggap. Loh. Pak Kukuh miliader apa-apa ditanggap. Loh. Pak mriki enten kirik niki lho Pak Ucul.
aku wis asu ya Mas. Malah kaya grek. Oh. Iki menegaskan ngono lho. Menegaskan apa malah medeni kancane? Jumomu apa? Pak Kukuh sunat. Pak Kukuh sunat lho. Pak Kukuh kok sunat iki piye bocah iki? Gadah damel. Gadah damel nggih menika netake putranipun, nyunatne putranipun nggih menika karanasma nggih menika Dik Muhammad Hendra Apik Pratama. Lho iki apik jenenge ora kaya anakmu. Kelas 5 kuwi. Kelas lho kok ya ora kowe kelas 5. Ngerti aku gurune Bu Lina. Lho. Ya ta lek gurune Bu Lina kelas 5. Lah aku sowi karo Bu Lina. Lho omonganmu sing genah lho kuwi. Berarti kekansan ngono lho. Tak kroto wis suwe apiye ngono kok. Ora. Dik apik luar biasa jenenge apik, cahya ganteng bagus ora kaya anakmu. Anakku yo bagus kok. Bagus apa wong anakmu umur 2 taun trimo mok jenengno prundul ki apa? Tapi bocah pinter to, 2 taun saiki nguyuh cul stang. Seta. Bocah nguyuh cul stang lho piye modele tanpa dicandak metu dewi. Cul setang itu ngomongnya numpak motor diculno setangnya. Lah iya. Lah anak anakmu nguyuh cul setang apa nih? Setangnya ya diculno. Setangnya nanti. Lu kok bisa ora paham tadi? Aku gak tunung setang. Engko bar subuh tak ceritanya. Padha kok. Mbak setang kok omonganmu. Niki teng daleme Pak Kukuh dari Tetungo mugi-mugi ingkang ditetake di Apip diparingi kesehatan keselamatan. Niki pun ditetake, mungkin dadi bocah sing pinter. Tasih kalih tiyang sepaipun. Wonten niki Dik Apik. Yo ana nresani karo sak kancane mesti. Amin. Mungkin tangpun anu bubu. Urung napa. Dik Apik kelas 5 nggih. Kelas 5 nggih. Nggih, salam Bu Lina nggih. Alah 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 pintere. Anak pertama le. Oh iya. Alah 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 pintere. Mula jenenge dikaturno Pratama nggih. Nolo. Terus kok iso apal iki ya? Apal aku. Apip, wis diges le. Alah alah. Kene apa nek ges lho? Lah piye? Wis diketok ngono. Wis diketok iki koyo debok diketok iki omonganmu lho kok. Wis disunat e? Wis disunat. Pun, pun lara apa ora le? Gak lara ya. Bener jare mbahku. Aku mbuh urung tau wae. Lho. Lah kowe sak menit tuwekmu kok urung sunat iki? Gong aku jek wegal. Lho. Wajibe umat Islam niki nek ape akil balik salah satu syaratnya harus dikitan. Iya. Dibersihkan. Aku kan kudu kok. Mulai sejarah di Nabi Ibrahim. Nah, iki lho niki lho pripun Pak? Lah wong bocah sampeyan gede, kowe iki Islam apa ora? Iya Islam. Lah wis sunat apa urung? Gong. Lho, lah piye nek urung sunat? Islam urung sah kowe? Ya engko nek wis wani. Lah kowe sampeyan gede urung wani sunat? Gong. Amit-amit jagrak bayi. Jabang. Jabang bayi. Jagrak. Lho sak menit tuwe kok ora wani sunat kulo nyapol. Kok sese wani dadi. Piye sese wani piye? Dadi terkanca-kancane kok ya. Dik Apik. Mugi-mugi sehat selalu nggih Dik nggih. Nah, bocah kaya ngene iki cek cilik-cilik ngene iki wis kenek ditengeri, Mas. Maksudnya piye? Ditengeri kebiasane sampeyan kira-kira gedene pengen dadi apa wis ketok kawit cilike. Oh. Nah, hobine apa wis ketok ketarane kawit cilik. Kayak cilik wis ngerti sampeyan dadi apa ngono? Wis ketok, wis ketara, Mas kuwi. Ketok cilike. Oh, kaya ngono. Karek kebiasane wis cilik. Karek kebiasane upama kok Dik Apik apa bocah-bocah liyane cek cilik ngono kuwi angger ning omah kok senengane lukir-lukir lemah, rumah dikrawuki, rumah dikrawuki. Kuwi aja diseneni, bocah kuwi kebiasaan ora apa-apa. Gak oleh diseneni. Gak oleh diseneni. Nek dukir-dukir lemah. Wis cetok gedhe dadi apa wis ketok. Dadi apa? Kuwi somben bakal dadi mergawe ning gone pengeboran minyak. Lho. Kuwi wis jos bayarane tiap bulan niku bayarane jutaan, Pak. Bocah ngerdukir-dukir lemah. Lho. Niku lho, Bu, anake jenengan nak mulai ngerong. Ngerong kaya tikus sing ngerong iki omongan. Ampun diseneni. Dukiri lemah. Dukiri lemah. Niku benjing dates pengeboran. Pengeboran gajine jutaan. Jutaan per bulan. Per bulan. Ngoten niku lho. Bocah iki kebiasaan kaya ngono apik, teliti tenan. Misale neh kok bocah kok senengane nang omah iki guntingi klambine mboke, kain-kain diguntingi. Kuwi yo gak leh diseneni. Ibu-ibu gak boleh marah. Aja diseneni. Guntingi daster lho. Gak oleh diseneni. Lah kenapa? Kuwi nek gedhe wis cetok, dadi bakal dadi desainer, penjahit profesional. Wah. Guntingi daster. Guntingi daster aja diseneni. Wis cetok kuwi sampeyan gedhene dadi apa? Lah. Bocah kecilik terus ngidu ngene. Apa nek ngredul-redul.
Kuwi ya ora kena diseneni, ora oleh. Kuwi ya gak leh diseneni. Kuwi sampean gedhe wis cetha. Iya. Bocah kuwi sampean gedhe bakal dadi pemadam kebakaran. Terus. Ngidui. Oh iya kuwi pemadam kuwi ya abdi negara kuwi. Kebakaran. Ngono iki ya. Nganggo baju. Oh, nganggo itu kok bong sandase kok. Pemadam kebakaran. Bocah wis ketok cetha, kebiasaan cilik apa? Nek bocah cilik petuk kucing tuwekek, terus petuk pitik, wacok del gulune. Ket hayi, pamane. Bocah nek kaya ngono kuwi iki ndang gage. Aja diseneni, protes ndase. Piye ta iki? Lah bocah nek kucing dibacoki jane pengen dadi rampok ta piye kok. Lah menawa ketuane sebenane piye omonganmu kok sing cetha. Kowe ndonga apa kanggo sing dikitan dalu punika? Anu Pak Kukuh kalian Ibu Nur. Heeh. Bu Nur sinten ta? Bu Nur Hidayah. Bu Nur Hidayah nggih minal aidin wal faidin. Lho bocah kok manem teko ndi kok kaya bodoh ya. Ora wuru wayahe bodoh kok minal aidin. Nggih, pokoke mugi-mugi putrane panjenengan dados putra ingkang soleh. Amin. Migunane tumrap nusa bangsa agama. Amin. Mudah-mudahan tercapai cita-citanya. Amin. Iso gawe bangga kedua orang tua. Amin. Ngono lho. Ayo ta kok. Nggih, menika nggih ngiras-ngirus awake dhewe ngetutke bendarane awake dhewe nggih menika anu Pak Purbo saking Bogol. Bogorjo kok Bogol saking Bogorjo saking larise lho Mas. Iya kenapa? Udik bengi nang Betet. Iya to. Iki awake dhewe nang Bacem. Bacem sesuk Pak Dalang. Nang ndi neh? Prei. Iya. Yang ngerti ae to to. Lah ngerti. Prei kok menekno ku lho piye to koke. Iya. Iki awake dhewe melu seneng saged wayangan. Iya, iki Jis, Jis sing koyo karo Sila Production di live streaming kali. Nggih. Audione dua putra Mas ya. Dua luar biasa, terima kasih dua putra. Luar biasa tenan Mas. Ya awake dhewe yo seneng perkara apa wingine yo roh dhewe keterak pagebluk. Telung taun ra tanggapan rasane iki lambe sawang tok Mas. Mas. Yo iki salah satu coba. Coba. Cobane awake dhewe sebagai seniman ning ra usah sambat. Yo gak. Eneng poso mesti eneng bodho, nah. Eneng udan mesti ana terang. Betul. Ning saiki iki awake dhewe suka parisuka, yo kuwi karo ndongakno sing disunat. Yo. Le, Dek Apip. Sampean dadi bocah sing pinter ya, Le. Takwa nggih, Le. Nggih. Karo wong tua enggak boleh ban bantah. Bantah terutama seorang itu. Ibu. Ibu itu ibu. Ibu. Ya itu ibu. Karena surga di telapak kaki ibu. Ya nggih bener nggih. Enek lagune. Lagune piye? Ibu. Engkaulah wanita yang mulia. Derang jantungmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung melahirkan, mengandung lagi melahirkan lagi, mengandung lagi melahirkan lagi. Tak tahu prei kok metang metang itu tuh. Kok terus lagu kadroh nek sarajaniah olah awak iki Mas ada piye-piye kok ae ora tau ngrungokno kaset kadroh kowe kaset kadroh iki bener piye kok ae ya ki mong lho tak ibu engkau lah wanita yang mulia gerakan Lha iki seputan modele iki apa? Lah nyatane ya yo yo, nyatane yo yo. Anake lagi umur setahun setengah ngene jere mah mah yo wis ngene neh. Kapok lho, Mbok. Mengandung.
Senenganmu kok teko kono. Ning sing jelas kuwi aja ora pareng wani terutama seorang ibu. Betul. Doa ibu ki mandi tenan. Iya. Ngono. Tanggaku ge merantau nanti-nanti saking mandine. Piye? Yo piye to? Bu, kula tak badhe teng Kalimantan. Ya le muga-muga ra nek apa. Mulih ya balas ra nggo duwe. Tenan. Lah kaya ngono to mati ora ngono. Lah nek dongane mandi. Maksude ra ngono, Mas. Ra nek apa ki ora nek alangan apa-apa. Lah ya saking mandine pekerjaan ya ra nek. Gawian ya ra nek, duit ya ra nek, ora nek apa-apa le. Akhire ya blas ra nek apa-apa. Wis. Berarti saiki piye saiki? Kere no saiki. Lho kere kok mbok engkekno ra kaprah. Donga. Donga apa? Asline kowe iki wong kemengkeke ra kaya Komet, Pak. Nyuwun sewu. Piye? Komet kemengkeke piye? Modele wong iki kaya gapyak semanak mbah tehne kancane akeh ning ndi-ndi. Tapi wong iki cekile mecekil ra kaprah. Maksude modite pitung turunan bocah iki. Kok iso kowe ngarani ngono? Lah piye? Kowe iki karo aku kan wis kaya bateh dhewe dulur dhewe. Pak Jalang lho wis ngrasakno kekancan. Ora ndir rokok ya aku lung. Aku ora ndir rokok kono ya lung. Aku per. Iya, lah nyapa nek karo aku kok semio-mio. Semio-mio piye? Ha wingi ana jelas rene tanggapan, nyapa kowe tak sile dhuwit kok gak oleh. Tak sili no. Sili apane? Lho, tapi kan aku gak nyekel dhuwit. Sing nyekel dhuwit sapa? Bojoku. Oh ya nek aku tak nyekel nyilek bojomu. Ya monggo. Nah, ya cocok tak sile rong minggu ae lah. Engko tak anane pisan. Iya mau ngomonganmu. Aku ki wong gak duwe dhuwit. Sete-sete baleni. Kenapa? Iya, iya. Aku kan wong ra nek dhuwit. Tak sili. Tanggapan. Lah iya, matur nuwun. Tapi aku ra nyekel dhuwit. Lah sing nyekel dhuwit sapa? Bojoku. Nek ngono aku tak nyilek bojomu rong minggu ae engko tak balekno. Kok tak anane pisan. Penak lho kowe. Wis entuk dhuwit, entuk tambahan neh lho. Kowe sida nyilek dhuwit ora ta, Da? Lho sida to, aku ki kanca mbek kowe lho. Kata-katamu kok gak penak to ketoke. Gak penake. Gak kaya nyilek dhuwit lho dhewe. Lho gak nyilek dhuwit piye? Aku ki terus terang jujur mbek kowe, kowe ki tanggep dulur dhewe nggih to, Pak? Iya, baleni omonganmu rungokno Amet iku yo ora. Kowe rungokno to kupingmu. Kowe nyilek apa? Aku nyilek dhuwit kowe, Mas. Tak siline ning aku ra nyekel dhuwit. Sing nyekel dhuwit sapa? Bojoku. Berarti aku tak nyilek bojomu. Rong minggu ae. Engko tak anakane. Untuk tambah lho. Wis tak balik no cita anak. Untuk tambah kowe. Aku pesen. Piye? Anake sing ndase cilik-cilik. Iya. Ndase apa? Teng. Gong. Aduh. Maksud e ki kowe engko ya padha wae kowe ya emosi. Apane? Aku sing nyilik. Lho monggo sing tak emosine apane? Aku nyilik duit. Kowe. Tak sili meh. Nah. Tapi sing nyekel duit dudu aku. Sapa? Sing nyekel duit Mbah Dokku. Mbah Dok wedok. Ya ora apa-apa, sili ana ora apa-apa ning mbadokku. Sok mbadok. Iya. Mbadok aku tak nyilih dhuwit. Aku gak nggawa dhuwit. Lah sing nyekel, sing nyekel dhuwit mbadokku. Gowo empeken ora apa-apa, anake pisan. Aku ikhlas, sumpah ikhlas aku. Lah gak wis diwud-diwud. Anu tak nyilih rong menit teh. Jone kok rong menit rong taun tak culno. Wong karet nibo nangi cok kok wonge. Rong rong menit tapi tak geceki yang itu. Piye wong ngono. Lah duwit digowo mbae iki lho. Lho mbahku ki tanggep bang ngono lho. Bang apa? Nabungku ning gone mbahku, aku ning ndi-ndi mesti anggere duwe kaya terus tak kekno mbahku. Gowon anake pisan. Mah, lha nyapa? Tuwek. Nek kowe ki lubang aku ngandel. Ngandel piye? Kowe kan bang. Bang sapa? Sat. Caki omongane welek tenan caki. Enggak seneng aku, Pak. Pak caki enggak poenan. Lah iya omongane ngono. Wis cilik endhek potenganmu koyo culan gendeng, mlete. Ya wis mulai saiki. Iki dari si. Yo, oke oke. Oke, pokoke anggere ngliwati garis iki, bayarane tak pek. Sik to, sik rene. Sesuk iki aku ketagih Bank BRI. Kowe tak omong iki tak asli. Kenapa? Bengi iki awake dhewe rego apa-apa. Dadi ngono. Wis to. Ikhlasnya. Kowe cung ngono menan. Takono Pak Koko, mbok kate njungkir wali ora nggo apa-apa. Coba, Pak. Sebabe wis ditransfer nang aku kabeh, wis dadi bupet, dadi lemari. Sing terakhir kita tukokno nek gak salah bojoku njaluk helm. Iya. Sing model anyar kuwi, Pak. Pak Koko mbayari rampok gitu iki. Gak engko ya tak lungi ta awakmu. Aku nggo 300 engko gowo. Ya Allah. Ya ora. Aku bensin 150 lho, Mas. Oh ya wis oke. Piro? Jadi 150. Loh, Pak, iku urusi to, Pak. Urusi piye to? Piye to, Mas? Kalau kancane kok ngono ku piye to, Mas, sampean iki? Mas, kula bengi lho bar entuk kombetet 500 sing ra nek popo ape. Iku yo. Mas, iki kanca lho, Mas, dhewe tak anggap dulur dhewe lho, Mas. Eh. Bojomu ra nek popo aku yo sing ngurusi, anakmu ra nduwe dhuwit, aku yo kaya dhuwit.
Lah nyapa dhuwit kok dikombahmu? kok isih nyambung. Bulet ngono teh. Mbahku anake. Lho, emoh. Kok ya. Wis dhewe-dhewe, ora masalah. Sementing awake dhewe iso nyambut gawe teng mriki, teng kuyung teng daleme bapak kukuh. Alhamdulillah. Niki langsung ketimbalan. Wah, Pak, niki ada yang berubah ya. Berubah apa? Sindene kok. Ya tak rubah no. Ben ra bosen kowe. Mantap, Pak. Oh, ora bosen no. Pironan, Pak. Pironan malah. Yang dhewe. Yo, 50. Larang 50. Kurang atau sakit kamu? Ya enggak apa-apa. Oke, Pak. Oke. Lah kowe, garis endi kowe? Kowe ngliwati garis kene kowe. Ya kono. Wah. Anggitku kono nek mpumpukan. Mpumpukan apa? Kowe mulai dunungan rego. Iki wis tak garisinya apa kowe derene? Bayaranmu tak pek tenan kowe. Oh, kok lagi sedulu kok. Nanu ben anu kene kaya setrum lho, Dot. Kenang apa? Dadi sapa serene garing ngono. Ya apa piye? Dagel pisane toh nyowo. Aku kok kene ae. Kowe kok kono ae. Oke. Lah sing paling anjir dhewe sing ndi, Pak? Amal loro kok kidul. Amal loro kok kidul. Yo. Cik barang baru pak, malah baru. Bayu, rodok, ya, rodok wah, senenganmu ini gak sama lagi pak bu. Hehehe, macam bocor tenggelam gue, terus tak garis sih kan? Siapa sih? Dan dasem melewati saya deh. Walah ya. Nah sing saya itu biaya pak. Sing, lari dewi lorong gue berapa? Pak, berapa? Ini cocok kan apa? Iya, cocok. Sing, lorong sing deh. Entah garisi lho. Ya ki garisi rono-rono. Sing paling apik sing di. Arek kowe milih sing di. Aku sing gede. Sing gede. Sing ronda, sing gede. Yo. Aku greget. Kowe malah kaya bocah nyang-nyangen kowe. Mbok kancane ki diomongi. Lah ki salahmu dhewe nyapa kowe gawe acara ki mau garisi. Lah iya. Lah nek mau ketemu garisi kowe iso mlaku mlaku rono. Mbak Kus ora garisi. Yo kowe nak no. Apa kuwi? Jadi ngapus. Gue nek pakai setrum ini. Lah garing. Kan didis ya. Nah, dan tak kok ono, nek buta weh, dapus. Nah, dan dicelok kuwi sapa? Sing mbok buta ono sing ndi? Pak. Sing rondo sing ndi? Enten nah, sing. Hah? Rondo. Hah? Hah? Apa? Heeh, anu. Iki ngomong apa? Tanyane ning ngendi? Lho iki ngomong apa mbok sing seto? Iya lah, Dok. Ora. Kowe iki cangkeme bosok karo kowe. Lah iya, tapi rung mambu. Lho, mambu iki mbok kroso sego to, Pak. Pak. Oh, apa to? Jadi sing anyar kok Bandung iki. Wah, iya. Apik iki cocok iki. Rondo ping telu panggonan. Iya. Inyu iki. Andene iki kok mudeng to. Iki kok denger, Bos. Ndene sing kok Bandung iki sinten? Sing Bandung. Lek lali-lali dalang mbok celuk lek. Wah bocah iki wah bocah iki we sopan santune kurang. Lah tak sak omong belah renyahu iki timbali Pak, Pak Purbo. Oh iya. Pak Purbo. Pak. Sing saking Bandung sing pundi wae ya? Hah? Sing saking Bandung. Sopo iki? Kula komet mosok lali. Oh, suarane kok beda. Lah engke wong kata kula ngeten iki ya. Suara sapa iki? 5 suara kula kuasai. Suara pae kuwi. Wala. Suara banyak piye? Suara banyak ngak. Suara kucing? Ngek. Suara kucing. Ya tak ngak ngek ngono iki. Suara kucing. Sekarang kucing ngeyong mri tak kok. Cak omong-omong dhewe aku ora kudu omong. Lho, tenan ra omong tenan. Lah, omong bayaran wis lunas aku ae kok. Lho. Mari Pak Kukuh iki lho piye to. Aja pulian to, Men. Buyo sing apik. Ayo dicelok dhewe. Ayo dicelok. Tak dudoke. Sing putih, Pak. Anggahku mesen nyelok ndak purik ngono. Telok, Met. Sing sinten? Jan cintamu. Iki lho sing nomor loro kok kidul iki lho. Nyanyi no, Madiun Ngawi tunggake sing iki no. Sing putih, niki. Sing nomor loro iki lho, nomor loro kok kidul. Lah. Niki. Lah sing blujeti kowe biang kurang kae biasa. Lah. Tas etek kan iki. Iya. Yen aku kangen ngono kae lho. Oke, oke. Aku lak munggah mangga iki. Niki. Iya. Yen aku rangen. Rangen biasmu. Desku mesti kudiken. Kangen. Ku jenenge lagu judule penyakit ya lagu kuwi kok. Ayo njajal. Ayo Mas Re. Oke. Anu sisara sing apa itu? Jack Sedrua. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia. Langsung kemawon menika wonten widodari-widodari ingkang sulistawardi. Widodari yang salah jengibul, widodari yang kesambut setiap tuwi terlibat sembilan belas lebih terlibat terlibat ikut pulau. Ile dah setrau. Niki cek cek cek. Engkang salah jengibul, wonten widodari engkang sulisto warni ayu ayu rupade. Wonten sinten tahu mereka widodari ini dapat terlibat dapat tokoh.
Supporter pun masuk batu. Batu nenek paling. Wido dari engkang Sulista Waring beri betul wapert petrap petrap berjebak apa cepat terubat. Amit. Asemi lambi buk lingkap. Berarti cangkeme. Lambi kok dilingkap sambel. Jalumu sing piye? Yo sing apik sing cetok artikulasi. Yo. Halo. Supaya Mbak Cem malam hari ini benar-benar bergoyang. Yang. Benar-benar berdendang. Dang. Wae. Isone wapi, Pak. Iya, isone luar biasa. Dua putra, Pak. Dua putra. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Selamat malam semuanya. Selamat menikmati dang yang ada. Dita. Eh, kok cengisan ngono dile? Lah kuwi aku duwe. Ada buah-buahan di sana. Nah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Belimbing. Nanti belimbingnya kok ya akeh menteng. Ada buah jeruk. Sopo sing ngangkane kok jer. Eko jeruk kok jer iki piye to, Mas? Piye to, Mas? Ada buah jeruk. Jer. Eko ini pemacer. Lah kowe pengen eko ya apa piye? Gak. Kasus kowe. Kasus apane? Lah kowe jeruk iki. Jeruk ana masalah. Gak. Lah kowe eko yo iso ae nek masalah jeruk ngono mbok masalahno. Hati-hati yang di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau bisa kecantol. Suwek katokmu. Cantol, kecantol. Suwek. Eko cap topo, Eko ki. Eko sopan kok. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Eko kok ngincer. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulaluo. Telusur. Ulaluo. Sur. Eko ini apa guma? Sur. Sarsur apane sing sur. Lah kowe apa iso? Sing tak wedeni apane? Mari kita sambut. Sam. Eko kok kemijilen iki ya? Oh iya. Mari kita sambut. Mbak. Goblok mbok borong dhewe iki lho. Mbak, Pak anu Pak kukula dadi Eko yang ben sone lho. Iya. Baik saudaraku, rasanya tidak lengkap kalau kita tidak memanggil artis yang satu ini. Wayang rasa orkes dangdut Maria. Ada siapa dia kita panggil sama-sama, Cow? Oh, ana ciri khasnya piye? Kayak guyu dadi penonton. Penonton guyune barang. Oh, ayam. Lho kok kenceng glujur e. Omong pisanan. Baik saudaraku, suaranya yuk poin apa yang semua. Sudah hadir kali ini. Siapa dia? Artis yang dikenal dengan Seng Dwe Bokong Semoknya Indonesia Cow. Wah, ada. Siapa dia kalau? Gimana go? Ini bagi Yun. Bisa diobok-obok tenang. Bisa bagi sambel. Nek kata logok tangan ramendek. Aku wani ngono mergo renek sambel. Nanti aku luas. Kowe iki apa guyu ya guyu ning guyune iki mangku nganggo irama sithik wae cukup. Kuwi jenenge kaken. Nek kelebihan itu juga enggak bagus, kekurangan juga enggak bagus. Bagus, nggih. Sithik wae. Nggih, maaf, Mas. Tak maafkan. Baik, saudaraku semuanya. Nah. Artis yang satu ini kita panggil sama-sama. Ada siapa dia kalau bukan? Ha. Kowe melok guyu nyapa? Kurang tau dikremus ndasmu kowe. Gung. Apa enak wong guyu kok? Ha. Kuwi jeneng ora guyu. Dirimu kaken. Lah kaken tapi kuwi kesuciin kuwi jeneng. Tak cilik-cilik kok ruame. Ayo mantuk. Lho kok mantuk piye wong omahe kene kok kon mantuk bocah edan kowe iki kok. Ya ben nang kene. Ha. Diceluk sing apik. Ayo. Yo. Oh, kuwe no rali mau no. Iki nyeluk artis apa tukang ojek? Oh, Iswati iki. Wah. Ada siapa dia kalau bukan? Eswanto. Eswati. Bisa. Eswati. Kasih supportnya, Bung. Yo. He. Ji. Ro. Tel. Thank you.
cepote 3 kilo. Ora apa-apa ki jenenge ki ngwongne wong. Wong ngajeni wong. Ngono. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Selamat malam, Cak Dada. Ya Allah, semakin cantik malam hari ini. Terima kasih. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah sehat, Cak Dada. You are a beautiful girl, you know? No. I love you, baby. Well. No. Hey, you dog, you sound. Kok dog sih? Dog ya anjing. Aku ya kare. Berarti ngerti bahasa Inggris? I understand. Okay. Ngomong dewe. Understand? Yes. Stand? Yes. Kadi omong piye kok tanten. Aku ngapalno ya lagi ten kuwi tok. Tadi namanya siapa, Mbak? Iswati. Iswati, perkenalkan. Anjo. Aleando. Kowe nyek wong kowe. Eh? Nyek wong kowe. Gae. Aku ngomong Aleando, mbok kira ora cocok karo jenengku ngono, aku ketok elek ngono. Gak cocok kok, semen karo kono kaya Mimi lan Mintuna. Monggo. Woi, tenane. Tenan. Iki nek tak gandeng nyuwun sewu diajeng. Ikhlas iki. Umpama kok dadi tenan ikhlas kowe wah mesti jelas aku ra buah. Lho. Kok iso ra buah iki ya. Alah wis tuwek kok nyampot dibuahi kok iso. Ya nek bali lah nek kowe bablas. Oh, kowe penyengkano aku. Lho, pikiranmu. Omonganmu bablas sih maksudnya mang, nyambut gawe nang luar negeri lho ngono wong loro. Pikiranmu apa? Bablas kowe ora enak ngono to. Ya mbok nak ngono pikiranmu. Weh, omonganmu kok teko ndi-ndi wis ora usah bahas kuwi. Mbak siapa tadi? Iswati Mas Al. Lho, kenapa aku bina budek? Yeah. Karena saya dekat wanita cantik itu serasa kuping saya enggak dengar apa-apa. Oh. Yang ada itu hanya cinta dan cinta. Oh. Hey, Guk. Dirayu Mas. Mbak Iswati. Injih Mas Al. Ini gemes deh pipinya. Ih cantiknya. Iya wet. Ini lo saya jenengi jereng tenang. Ih cantiknya. Duh, dari mana? Lah kowe omonganmu kuwi kok ora enak. Kayak ngene, terus kowe kono ya ngono iki. Kiring baleni, baleni, baleni. Aja langsung muji. Di Iswati. Injih Mas. Cantiknya. Oh. Dadi kudu ngiring kek ya. Ngiring dhisik, aja kesusu sik kowe. Kang mentoke rego pira, Kang? Anu 18.000. Piye ta, Dok? Kaya apa nglebono mentok iki? Mbok kon ngiring. Dik Iswati. Iswati. Kalau matane ning kono kok aku iki lho. Dik Is. Lah ngono terus. Gak iso basa kuwi ya, Dok. Ya basa liyane, basa liyan Cina. Wis mulai dino. Mulai dino, mulai ngerti. Liceng. Apa Cina kok liceng iki Cina? Omah dino, anu kaline kenceng. Kaline kenceng. Ini aja guyu. Liceng lu. Lu liceng. Cahitan. Ya, Dada. Ngomong anu ya. Dik Iswati. Injih Mas Al. Nggak kono-kono. Masuk kecek mangi. Lama nggak ketemu sampean kok sekarang tambah cantik. Nah, Pak Kuku enten kamar-kamar kosong-kosong di sini, Pak Kuku. Eneng kamar kosong tapi ya sawang, bro. Bener ya? Menak itu yang ngono loh, Mas. Gue naik penak, ya kono nampaknya penak. Lah kok wis ana becake cangkeme. Wis suwentir sentir ngeten nggih. Anu diajeng Mbak Iswati nggih niki wawakan gegojekan tok. Kula nika asline pengagum jenengan. Setiap enten kaset kula setel, enten kaset kula setel. Sing terakhir niki video XXXNX nggih sae. Kowe aja marahi sing elek-elek. Kuwi mesti kaset horor kuwi. Lah kaset apa kuwi negara? Menapa kuwi? Lho. Sakit keluruk. Keluruk iki pitik tapi kok keluruk. Napa nyanyi menghibur masyarakat para tamu keluarga besar Bapak. Sakit nggih. Amit kula tak nderek isah-isah tenggu. Nggih, wis to, telateni kowe to. Di Iswati. Injih. Bagaimana kalau malam hari ini kita tedake to, Mas, tedake iki ngurine ngono, Mas. Kita bahagia, kita nyanyi-nyanyi bareng. Mari. Oh, apa mengeloro? Lho. Piye maksudmu? Mari ngene. Mari ki maksudnya ayo. Iya, takok itu. Iswati takok. Di Iswati. Oh, injih.
ngene lho dadi kaya-kaya sampean niki wis cocok ning jero atiku Dik Iswa. Iki umpama kok dijunguki pas tanganku sing ngene-ngene iki. Saestu celibes. Nggih, ya perang. Ndak angge. Lah kok ndelalah jenengan ki mboten rawuh. Dik Iswa. Lah biyen ana kegiatan liyane. Coba waspadakno Kakang Dik. Napa mboten mangerteni lek kula niku kang aku ya kangen panjenengan lho saestu. Kowe kenapa to, Men? Anu iki lho enek ngederi to. Apa sing ngeder? Masa ngono iki. Iki ndek Dik, aku gak petah nek anu gak lah Susilo iki lho. Iki lho. Lho kene Susilo. Piye dene Susilo? Jenengane lek seminggu pisane mbok tilik kula. Ya tetep tak tilik. Kula lampun meling kalih jenengan. Meling piye? Aku lek kangen wong aku iki dadi lek mbok enomi mbok ditilak-tiliki ben ora rapet ngono lho, Mas. Kan wis tak tukono jamu sari benggang. Lah malah keliru rak tak minum. Lah sing minum lo adikmu. Siji kae lo sing sirahe jarene rodok tepos. Kira dina ngene no paling sing siji rodok tekos. Jare sirahe kae rodok tepos. Duh, Met. Gue kandani nek apa-apa ya. Eh, piye napa? Ya kabari aku tak ngabari keluargamu. Nyapa? Ben utuh. Apane sing utuh? Lah engko ki bar ki di live streaming jelas bacok-bacokan kok kowe. Eh, kowe seneng nek aku pecah ngono. Ora. Iki lho, asline Bromocorae nggih niki. Sapa? Kowe kok iso iki lho, anane aku mbek ki iso. Lah omonge ora. Ora piye lah Dik, mau Dik sok sing ter-ter apane jare mau. Lah kene ning kene dilungguhi kuwi jenenge ra sopan to. Kok iso ra sopan? Lah sing ngakon sapa? Lah sampean kan mapan, aku kan tanggap ing sasmito. Iyalah mapan. Lah aduh aku ngomongne ta gimana? Lah sampean mapan aku yo numpang. Baleni to piye? Gak usah, Dok. Lah kenapa? Gung mari e. Apane sing ro mari? Eh? Sing ro mari apane? Cangkeme. Dik Iswati. Halo Mas. Monggo diparingi tetembangan. Sak tembang gitu. Mungkin terus sik jenan wonten pesenan saking Pak Kuku. Nggih, niki enten informasi saking Pak Kuku. Apa informasine? Niki badhe setunggal tembang niki mangke badhe wonten bintang tamu meleh. Lho, ono bintang tamu meneh to? Nek niki asli saestu saking Jakarta. Wah. Menika pemeran. Diomongi apa-apa ditekakno barongan ditangkap. Barongan tekakno campur sari ditangkap, wayang ditangkap. Niki nekakne napa? Bintang tamu dari Jakarta pemain sinetron Ikatan Cinta. Wih, Aldibaran mangke niki insyaallah rawuh. Aldibaran. Aldibaran. Kok disebut ya foto toh, harus foto artis Jakarta kok. Di Iswati nanti foto ya, nanti ada bintang tamu Jakarta. Oh tidak. Kenapa? Aku kan setia sama dirimu. Rungu kowe jidokmu kowe. Kuping. Wong wedok nek kadung manjing ning manah ya kaya ngene iki. Manah. Kontina. Kok yo. Monggo diajeng, monggo piye? Monggo nyanyi to. Lah yo napa kok yo. Penatri putrane Swantar Ranjing Cak Kamen. Oh nggih monggo. Haa, ini jadi pengundangannya Mbak Iswati kanggo di Hendra Afif Pratama. Pratama. Muhammad Hendra Pratama, jadi putra Nuswantoro. Amin, amin. Yuk Mbak Iswati monggo. Langsung deh. Langsung padus ke ya. Bawa? Bawa no is. Suaramu apik kok. Sinden larang ora bawa. Iku rapat tek muni tapi kok terasane kene jero teko ati. Monggo. Monggo Mbak Is. Anakku sing bagus dewe. Iya Dok. Iki dadi anake, Pak. Ya iku anake. Sing dikutang. Nah. Bune dalam bapak anak dhewe ketok wis mulai gendeng bune lah kan wis dewasa. Oh wis dewasa cilik bar disunat bar aku wis akil bali anake lucu kok tiba. Oh ya anak kita sudah lucu bune ya sing manis sayang mana mata genit mana. Oh cantik pinter senyum manis hidungnya mana hidungnya. Oh angel lho golek wong tuwek kaya aku. Golek wong tuwek radisin. Ora apa-apa. Ya.
iso anake dhewe kuwi sampeyan aja dipinterno ya sayang. Lho lah kok ora dipinterke lho. Ayo digoblokno ben ora njaluk-njaluk jajan ya. Ben ra ngenteno kaya ngono. Lah nek trimo jajan weleh sepiro to pakne jenenge anak ki ya kudu disayang. Disayang sayang. Ngono lho. Bapak goblok ne, anak nek mbok manja terus sampeyan ya ingkrak-ingkrak karo wong tuwa. Diteni wae kuwi. Mbok ijolo bapake ijolo lho sing ora galak. Lah aku wis kadung cintai le karo bapakmu senajan prejengane kaya mengkono tak trimani. Ngono. Jane yo wis ra patek penak, tapi yo piye meneh cintai ku mau lho. Ya ngono anu tak penakna dhewe yo. Nek wis gedhe, nanti aku tak nyambut gawe. Iya ngono yo apik yo Le. Yen wis pinter nyambut Putra Nuswantara. Yo. Suarane met, suarane Iswati piye? Oh, kandhiane suruh mbuktikan. Nyanyi kok randu sinen kok randu. Wah, kung suarane. Lha iki. Kung. Ah, umbaran. Ah, suarane mesti. Ah. Ya, Pak.
Yuk. So. Seneng ngrungokno suara Ismati iso ngelik-ngelik kaya ngono. Weh, tenan. Ya, tenan. Powere kuwi lha. Heeh. Eko. Ismati, sampeyan nuwun Mbak Ismati. Mudhang karo Dek Muhammad Indra Afi Pratama. Nggih. Kanggo gending Nuswantara dibawani jang